Nggih, kangge kru Marga Laras pun pindah nggih. Magrib mangke wonten cateringan saking Mas Omek nggih. Sebar malih cateringan saking Mas Omek. Layaripun nggih. Semisal malih kangge kru Marga Laras Magrib pun pindah. Ada cateringan dari Mas Omek di Malaysia nggih. Semoga apa yang dicita-citakan tercapai. Amin buat Mas Omek. Apa inten Apa kowe tresna tenan oh inten piye kasampe tresna kondok nyo ayu sok teko ya ning aku ate kono tapi ra apa wong tresno ya siji songo aku dino barang loro wolu ya inten bakal tak etoke aku pamit yo saya aku piye oh inten aja kuwatir sabekal ketemu Baya Marga dasar Torancat Mika Lumerumo Nyadatan alam bono Sri Tanjung Bocah ayu saka gunung Patih Sida paksa kanandang buyung Sri Tanjung garwa patih Sida paksa gawe gegerane kraton Sukodana Sida paksa obat itu
Sri Tanjung dipateni ana ganti-gantene kok wangi sakno